Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe wis kadang mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku pari pasan ranggen lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane ngalah mau maju ki Mas Andi maju wong tua kudu ditakokno iki dengan cara-cara baik jak mancing jak piknik jak kayak gula teh nak luluh atine jak numpak perahu oh no ya Mas kene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku milih liya apa rasa tresnaku saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara dada pancen larake arep kepiye maneh pancen wong ra duwe aja selak batinmu parang kahananku kang mas pupusen rasa tresnamu ra iso edek angel apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wis kadang mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu KCBRT kecewa berat apa mau CBRT kita masuk yo kita masuk ngapurane kan yo wis kamu kode pancen yo kahananku nene nek kok Allah kok nyambut gawe sing harus diperjuangkan loh mas rungokno mas sesak mlaku penak pancen larake arep kepiye maneh pancen wong ra duwe aja selak batinmu
Pupus mawon Mas. Yo menawa iso nggih. Apa iki satenane takdirku sing sawake siramu bento ati bento lambe. Wis kadang mati rasaku kamas rungokno tangisku beci eko ngasaka uripku. Apa iki satenane takdirku sing sawake siramu bento ati bento lambe. Wis kadang mati rasaku kamas rungokno tangisku beci eko ngasaka uripku. Pari basan graga